Terus niki kula terangaken gitu terus sing jadi perdebatane ulama usul fikih nggih, sing dadi perdebatane ulama usul fikih niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan ndak punya waris ya. Mboten gada waris dengan arti enggak ada orang yang sepersis Nabi. Sebab niku Nabi itu enggak akan tersamakan atau disamai siapapun setelah Kanjeng Nabi. Misalnya khutbah Jum'ah ya, khutbah Jum'ah itu dengarkan khutbah Jum'ah itu nak nganti ono sing bubar niku dikritik tenan mbek pangeran. Di Nabi pas khutbah mbok tinggal mire utawa senajan to ono udzur, nah ono udzur iki kudu pamit. Ya kula critani guys, pokoke Nabi nu pas khutbah terus wonten tiyang misalnya kudu teng toilet napa teng WC niku riyen carane maju. Maju sampai Nabi mirsani. Nah engko terus ngekeki kode, mboten ngomong mesti ngekeki kode. Nak Nabi ku pirsa nggih ento mun terus mara jeding napa mara WC. Pokoke maju iku nunjukno nak ndekne pamit nggih. Maju iku nunjukno nak ndekne napa pamit tapi ora usah matur. Kemudian yang menjadi perdebatan ulama itu apa selain Nabi misalnya ulama misalnya ya, itu seperti Nabi. Nah itu ulama berdebat ndak akan seperti Nabi. Sebab niku meskipun rata-rata ulama ngendikan adzan mbek dadi imam niku afdal di. Muadzin mbek imam. Nah cara keyakinane jenengan niku muadzin mbek imam niku afdal di. Apik endi? Apik muadzin kan? Dados imam iku ana kerene ana gaya. Pemenang imam Jumat gendani wong akeh tekane terlambat miyak wong kan gaya. Lalu cene cara fikih niku sunat. Mulane kula hukum fikih sing nganti ra cocok nganti mati ngene. Dadi nak cara fikih niku imam kesunatan teko guri terus tekane guri miyak napa wong. Dadi macem ngono. Iku ono hukum ngono iku. Nggih hukum resmine fikih niku imam kesunatan teko guri apa ngarep? Imam lho. Guri. Jare alasane nak teko ning awal suwe-suwe wibawane ilang. Anjen terakhir ra wibawa. Wong nak wibawa cek teko ngarep cek guri ya pancra. Iku nak cara fikih, iku imam iku kesunatan teko guri terus miyak wong aja ketok suwi-suwi terus ngamuk. Maksudnya khutbah terus ngamuk niku macem ngono maksudnya. Iku ora cocok kan. Nah itu dalam pendapat sebagian fuqaha itu mengkritik afdol imam. Alasannya Rasulullah itu enggak pernah adzan tapi imam. Jadi kamane muadzin mau niru Bilal. Nah imam niru Kanjeng Nabi jari-jari sebagian. Untungnya pendapat itu dianggap lemah. Dianggap ulama yang kurang terpelajar yang tetap afdol adzan. Alasannya Nabi ora kena ditiru. Jamaah irungokno tenan nggih. Jamaah iku muk fardhu kifayah utawa sunat muakkadah. Pokoke ulama iku antarané jamaah iku sunat muakkadah utawa fardhu napa? Iku nak nganti sing adzan Kanjeng Nabi iku dadi fardhu ain. Lane wong top ku dipenging adzan. Engko sing ora wajib-wajib dadi wajib. Lane Nabi dipenging adzan mbek pangeran. Perkara Nabi sing adzan jamaah fardhu ain. Mosok diundang Nabi ditinggal turu. Nah, tapi nek sing ngundang Bilal lah turun lah wong Bilal wae. Dadi ono ulama oleh mikir ngono. Dadi mulane ulama ora usah GR, kowe ora nabi. Dadi nek nyentuk santri ra teko trimo aku wae. Dadi sing ngono iku dadi wong iku kudu sadar. Senengane kok madakno awake mbek nabi. Kulo nu ora seneng. Dalam hal ini jan kulo ora seneng wong madakno nabi. Perkarane kadang iki kurang ajar tenan. Kulo sering roh keluane kiai. Wong gak ngregani kiai. Tak undang ora teko. Tapi biasa Gus, jenenge kiai musuhe akeh. Dhisik Nabi dimusuhi akeh kaya Abu Jahal. Sawangane dekne Kanjeng Nabi sing musuhi dekne Abu Jahal. Lha kan iya. Jangan-jangan dekne sing salah. Dekne sing Abu Jahal sing musuhi sing Kanjeng Nabi ya itu kan. Dadi wong iku madakno Nabi ya kira-kira. Kadang wong kan sering kan misalnya kita ngalami sesuatu dengan tonggo biasa kiai digedhingi wong kaya zaman Kanjeng Nabi. Jadi Nabi itu digedeng Abu Jahal, Abu Lahab. Ya Nabi ku mesti bener, sing gedeng mesti salah. Masalah kowe kadang digedengi ya mergo medhit tenan. Kowe dadi kiai ya medhit tenan, otoriter tenan, kakean tingkah tenan. Umat ora kok berleren, Ahad jak ngaji, Senin jak ngaji. Kowe nganggur ngaji terus ra apa-apa lah wong-wong.
Mulane kula nu bolak-balik fatwa, kesunatane kiai ngaji arang-arang. Dekne ngaji semangat perkarane kiai, lah umat. Saiki nek diwalik dekne tukang ngrungokno apa gelem ngaji. Paham? Misale ruhin kiai, Senin jam 09.00 ngaji, jam Selasa awan ngaji, Rebo ngaji. Terus wong do ngelomo ki ruhin sregep ngaji. Cendekne nganggur pegawai bank yo ora, PNS yo ora. Dagang ning pasar ora, bareng ngaji jam 09.00 sing teko sithik ngomong, "Jak apik ora gelem." Sing bener iso wae cara Allah diwalik. Kiai jeng ngajak wong nganggur. Wae wong ngaji dijak, wae wong kerja dijak ngaji. Lan nek ulama tenan mesti rapati seneng ngaji awan-awan. Perkarane wae jam nopo? Kerja. Nek ulama tenan. Ya paling sawulan pisan. Dadi kowe ora mesti bener. Ya bener kowe suasanane ngaji tapi ora mesti bener. Kula gadah dalil, bukti kalau teori saya benar, saya pastikan benar. Meskipun ulama lain boleh menentang pendapat saya. Nabi itu nanti ini kula contohkan beberapa hadis sahih. Mu'ad bin Jabal, ini hadis sahih. Mu'ad bin Jabal itu nak bar makmum Nabi salat asar. Niku mulai. Fa amma masjidah qaumih, dados salat i'adah itu salat tertua di dunia Islam. Salat dibaleni, kados kula riyen nate salat i'adah itu hampir 4 tahun. Dados angger bar salat ngimami riyen kula zaman teng pondok niku riyen kadang-kadang ngimami teng kos kula terus makmum Mbah Mun. Sakniki lha kula sering i'adah badhe salat mek kangkang ngimami bojo kula, kadang ngimami anak kula. Dados rung ana nggih Mu'ad bin Jabal niku badhe makmum Kanjeng Nabi terus pulang terus fa'amma masjidah qaumih, terus di kampungnya beliau jadi napa? Imam. Berarti kan salatnya salat apa? Ya ada. Salat ya ada iku oleh senajan to asar, mergo ana sebab. Ya dadi salat bar asar kan gak oleh, ya kecuali ana sebab. Nah termasuk sebab ya ada. Iku ya iku mau Mu'ad makmum Kanjeng Nabi, badan iku pulang asar padahal salatnya salat asar, pulang ngimami napa? Kaume. Begitu juga maghrib. Lah banyak yang salat makmum Mu'ad itu wong sing ontane ditinggal ning Tegal, ning gone alas lah dingon. Ya ana sing kesusu badhe urusan. Nah Mu'ad iku macane Quran suwi. Niki cerita betapa kiai ngukumi orang tuh kadang salah. Walhasil saking suwene Mu'ad ku ana tiyang sing mufaroqah, diada tinggal Mu'ad ijek salat dibalap dhewe. Dadi misale kono maca surat Baqarah diselip di ae Baqarah dilawan kulhu ngoten nggih pokoke. Lha mboten iki tenan nggih, Baqarah dilawan napa? Kulhu kan otomatis keselip kan? Keselip terus selesai. Ya si Mu'ad ini, sahabat Mu'ad ini pede sekali. Sampai beliau ngendikan, apa kamu lihat apa yang dilakukan orang munafik itu? Mengomentari si Arabi tadi itu munafik karena dia sholat sama saya terus bubar sebelum saya selesai. Itu munafik. Ya, orang Arab kalau ngukumi kan gak basa-basi, munafik. Ape wong Jawa nek ora cocok mau muni gendho, kurang ajar, wong ora jelas. Mulane aja kaget wong Wahabi. Orang Arab tuh memang enggak cukup referensi dengan istilah-istilah. Jadi misalnya ora cocok wong ya musyrik, kafir, munafik. Nah wong Jawa kan enggak. Misalnya ora cocok ambek wong sing ngomong bajingan, wong ora cocok rondok sedengan ora jelas. Terus misalnya ora cocok meneh wong nganggur. Pokoke ora ngindari bahasa-bahasa sing ekstrim. Itu munafik jari Mu'ad. Walhasil terus lapor Nabi. Orang Bedui tadi lapor Nabi, Mu'ad dipanggil. Itu kata Imam Bukhari, Nabi itu tidak pernah semarah itu. Mu'ad dimaki-maki oleh Nabi, dimarahi. Afattanun anta ya Mu'ad, afattanun anta ya Mu'ad sampai 3 kali. Afattanun anta ya Mu'ad, kowe ku tukang fitnah, kowe ku tukang rusak agama. Inna minkum munafirin. Di antara kalian ngajak agama tapi dadekne wong mlayu saka agama. Yaiku mergo nak salat kesuwen. Kowe nak salat iki maca sabihisma aja kesuwen. Kowe nak kesuwen wong ora seneng salat. Ya itu akhirnya kiai-kiai kata sing salat cepet. Lah iku ya ana dalile dadi salat cepet iku. Paham ya? Dadi salat cepet itu hadise sahih. Dadi mulane ono ki salat kok kesuwen. Lah nak salate wae kon cepet, berarti ora usah paket wiridan. Apa artine salat cepet nak bariku? Wiridan. Akhirnya akeh kiai ngalim gak wiridan. Bariku sesuk ana sing niru ora ngalim, ora usah wiridan. Ae sembuh iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ana ceritane, kabeh ana asal usul. Iki aja niru aku, goblok.
Tapi aku ora usah niru kowe, goblok pisan ya. Dadi sokoe. Lha niku hadis sahih, inna minkum munafirin. Akhirnya Mu'ad itu sampai berharap aku nganti kepengen Islam saat ini. Sedurunge ra Islam, maksudnya lagi iki aku rasane dimaki-maki Nabi sampai begitu. Artinya ngeten nggih. Ketika Mu'ad mi'arabi salah, ternyata yang salah Mu'ad. Jangan-jangan kalau kita ngaji Senin wae wong ngantor, wong kerja, wong macam-macam samsong awan. Masyarakat ra gelem ngaji, Allah bener ora gelem ngaji karena ini ada syariat pengangguran masal. Kowe ra iso komentari wong kok dijak ngaji. Cara Nabi jek sugeng, mungkin kita yang disalahkan karena munafirin wae wong golek dhuwit kok dijak ngaji. Lung salat luwih apik timbang salat mek ngaji apik endi? Mbak salat mesti bener wong imaduddin cok. Salat fardu. Mulane kiai alim itu ngindari ngaji jam kerja, terus nek ora teko ora usah ditakokno, sing ora teko ya apik, sing teko ya apik, sing ora teko ya apik yang dianggap diurusan. Lho tenan nggih, kula mek ngaji teng mriki suatu saat kok Mustofa ra ngaji, mboten ngarep kula takokno sebabe napa mboten. Misale sebabe gedeng kula ya sah, gedeng kula ora murtad. Gedeng Nabi kan murtad, nek gedeng kula mboten murtad. Misale sebabe wedi bojo ya wajar. Ayo, sebabe lara sok ben wis tuwa ya wajar. Saleh saiki ora seneng jenengan Gus ya wajar. Wong ala-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir apa hadis. Ya normal kabeh, apa yang ndak normal di dunia ini. Terus hadis kedua yang diceritakan kalau ini ndak mutawatir. Suatu saat Nabi ngaji tenan mulang teng teras masjid. Ya Nabi Muhammad niku mboten nrimo kiai Nabi tenan. Teng teras masjid mucal. Pas tengah-tengah mucal ada seorang pemuda cuek. Gawa pacul Nabi diliwati. Enggak melok ngaji Mas. Terus ada sahabat yang ekstrim ngomentari, sial betul pemuda itu, ada Rasulullah ngaji, dia lewat saja enggak berhenti ngaji. Celaka dia itu. Nabi dengar si pemuda tadi dikomentari sahabat yang ngaji, kata Nabi la taqulu hakadha, kamu jangan komentar demikian. Dia itu bisa saja kerja untuk iffah supaya tidak minta-minta orang, itu sunnah saya. Atau kerja untuk keluarganya, untuk ibunya, itu juga sunnah saya. Dan Allah mencintai orang mukmin yang kerja. Faham ya? Artinya Nabi malah membenarkan pemuda itu yang cuek tidak ngaji. Semenjak itu sahabat juga saling kritik. Nah, ini peringatan kayak kiai-kiai sing ngaji awan-awan jam kerja. Wong Nabi mawon ngaji sahabat do liwat tenangnya ditinggal kerja dada. Iku nabi tenan. Kowe trimo kiai. Lan kula sering guyon anakku kiai paling sukses. Lah kok saged Gus. Kowe sing ngaji tak lem apik, sing ora ngaji ya tak lem apik. Wonten kiai nek ana jamaah ora ngaji ngamuk-ngamuk, marine tak kandhani kula. Akan dah, sing ra ngaji luwih bener timbang sing ngaji kok saged Gus. Lah ya kowe ngaji ngongkon wong kon apian mbek anake, apian mbek ibuke. Lah sing saiki sing ra ngaji lagi ngomong anake, dadi wis nglakoni. Nek sing ngaji lagi ngrungokno. Akhire mikir, waduh, kok ngono lho Gus. Lah iya sing ra tekone pengajian niku saiki sedang mengaplikasikan ilmune. Lah sing teko wong nganggur muk ngrungokno. Dadi luwih dhuwur sing ora teko bener-bener terus. Lah kowe nek ngaji kan mulang, wong kudu ambek anak sayang. Lah saiki sing ra ngaji udah ngejak anake bakso. Berarti wis ngaplikasekno ngaji. Kok ngono lho Gus? Lho tak latih legowo malah. Dadi kiai sing legowo, paham ya? Sing dadi kiai sing napa? Legowo. Lah yang dianteni Islam tuh maksiat, kecuali sing ra ngaji krana demenan. Utawa main oplosan, iku ora bener. Lah iku ora sing dianteni Islam napa mung napa? Maksiat eling-eling wa daru zahirul ismi wa batina. Jadi mulane jadi perdebatan ulama usul fikih, apa kita kayak Nabi apa ndak? Kalau dalam banyak hal ya ndak, karena kalau Nabi itu meskipun ulama warasatul anbiya, kalau Nabi itu spesial, orang yang menentang itu menjadi murtad. Kalau nentang ulama atau kiai, jangan-jangan kiainya yang salah karena bikin pengajian di jam yang tidak tepat. Seperti Mu'ad tadi, dia ngimami dengan cara yang tidak tepat. Yes kita cocok ra cocok hukum iki udah diomongno. Kula sering diprotes kiai kayak ngono mari wong wani kiai Gus. Yo ora usah perhitungan ngono kiai kok ora ikhlas, ora usah perhitungan. Pokoke hukum diterangno, ora usah kakean apa? Perhitungan.
Kula dereng nate tarawih Ramadan 36 nganti sakniki. Tapi aja tiru. Nggih mboten ndelik nggih biasa. Nggih tangga-tangga nggih ngerti kula sering ra tarawih. Tapi wong gak yakin, wong yakin Gus Bae ora krana gedeng tarawih. Mesti pisan pindho, Pak. Iku wis sunahe para nabi, para ulama dhisik. Aja sampe tarawih iku full, mari kok darani wajib. Jadi mesti ana bolonge kula loro telu. Tapi kena niru getun Ramadan pisan wae kok bolong telu. Lah kaya kodok itu tarawih dhewean mbek pangeran jam 3 bengi ta jam 4. Tapi yo kudu ulama gue mergo ngoten niku ulama iku nggawa umat kathah. Banyak satpam sing gak iso tarawih mergo tugas, banyak orang yang mergo adol bakso ra iso tarawih, ana kernet ra iso tarawih. Banyak umat Islam sing kepengin tarawih ra iso tarawih. Nak nganti ulama kabeh majibno tarawih, Ramadan pisan ora tarawih, buangkune Islam apa 1000 tahun pisan. Lho sing kepengin traweh reso traweh ku pirang-pirang. Iku nak nganti dadi konsensus elek. Separuh Islam mbok hukumi. Mbok hukumi napa? Elek. Iku sirine kena napa Nabi namung traweh hari ke-6 semenjak iku terus boten traweh salat teng dalem. Tapi Umar ngerti nak Nabi ning dalem mau menghindari diwajibno. Mulane Umar tetep traweh jalan terus. Dadi Nabi ne lahiran sahabate terus. Lah zaman dhisik biasa saiki geger. Kok ora seragam, gak ada standarnya. Bangunnya Nabi PNS tapi ulama karepe saiki kabeh di PNS no kabeh ono napa? Standar BAM. Kabeh riwayat hadis sahih sepakat Nabi salat pas Ramadan hanya hari ke-6, bari ndelik. Terus Sayyidah Aisyah ngomentari sesungguhnya Rasulullah itu mencintai amal itu, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap fardu, dianggap wajib. Paham sih kalau maksudnya. Terus ini ki peringatan ki kula jenengan jogeman gawe ukuran pribadi. Nggih gawe ukuran apa? Pribadi. Mulane dawuh hikam wong iku ngukumi iku mergo kliru nafsune. Mulane cara hikam ki tumuk kitab hikam ngritik wong medhit mboten enten. Sak huruf ora tau wong medhit disalahno ning hikam. Mergo cara ilmu tasawuf medhit iku ora ono. Sing ana iku tomak. Kowe iso ngukumi medhit wong sing kira tomak. Sale kula mbek Ruhin gak tomak blas terus Ruhin gak ngekeki kula ora tak hukumi medhit. Mergo kula ora duwe tomak. Dadi kowe ngukumi wong liya medhit iku ngenteni kowe ngukumi tomak. Berhubung tomak kecewa darani medhit. Nah kira di kepentingan kan ora bocah wayu mlete sombong. Kowe ra di kepentingan seneng kan gak darani sombong. Barang kowe kepengin entuk perhatian ra takoki kowe, wah sombong roh aku ra takok. Lah nek kira di kepentingan, kowe wong ayu-ayu ning Jakarta kira kenal lalu lalang liwat ra takok kan gak masalah. Karena Anda tidak punya kepentingan. Mulane cara tasawuf sing ngrusak hukum iku nafsu, termasuk ngukumi wong liya medhit ya mergo dhe nafsu. Toma, ana cahayu mbak arani sombong, mergo mbak lamar ra gelem terus kowe darani sombong. Padahal cara pangeran bener cahayu iku untuk kowe musibah kan. Itu kan. Nah begitu juga kiai. Sebetulnya kiai iso mlebu swarga mau santri sitok. Mulang santri sitok ikhlas swarga, ngimami jamaah sitok swarga ikhlas. Terus duwe tomak. Tak rewangi awan-awan mara masjid, jebule makmumku mau telu. Lha iku malaikat yo janggal, wong 13 dadekne swarga kok butuh telung soft. Akhire uring-uringan kan. Desa kene yo apa ora makmur masjid, neraka kabeh. Yo kiyaine neraka pisan, wong barang ra wajib kok diwajib-wajibno. Wis keben ora jamaah Allah. Wong trimo fardu kifayah. Pokoke ana loro telu ngrameni masjid bengak-bengok ning speaker wis apik. Pokoke ana siare. Mulane Abdul Qasim Al-Junaidi ditakoki wonten tiyang tengah-tengah kerja. Nak jamaah diamuk majikane, nak ora jamaah kehilangan fadilah jamaah. Jare Abdul Qasim Al-Junaidi sholamun faridan, salat dhewean nek sementing iso nafkahi bojone. Ketika ditanya, bukankah jamaah itu fardu kifayah gini-gini? Ojo sampai gara-gara jamaah kehilangan nafkah engko wong nyalahno salat. Orang bisa dibalik kan. Jangan sampai salat itu jadi tersangka. Nah misalnya kira iso mergawe pas ngedaro roti, mbok mergawe gara-gara jamaah ra iso kerja, terus bojo ngamuk. Gara-gara jamaah. Jadi jamaah tersangka kan. Jadi kita ini bisa dibolak-balik. Apik nyelametno jamaah apa nyalipno pekerjaan? Ya pekerjaan. Ya tapi ngono iku ora usah dadi hukum, nek dadi hukum kok wong kerja kabeh ora jamaah. Nah, tapi nak jamaah kabeh ora kerja, semua wong lelaki penganggur daliye. Maaf Dik ya, ini demi syariat Islam sehingga saya tidak perlu
yo repot. Itu pentingnya ulama. Ulama itu yang tahu betul ahwalu Rasulillah, anwa'u tahawuli Rasulillah. Jadi kabeh sing dadi variasine prilakune Nabi ku dia tahu, punya memori. Masyhur kan Nabi ngendikan aku sholat asik. Dawe Nabi aku masuk sholat terus asik. Kepengen fautiluha. Aku kepengen dawakno sholat. Fa asma'u buka as-sobi terus saya mendengar nangisé cah cilik. Fa atajawwazu fi sholati terus sholatku tak cepetno. Mergo aku saake nak sebagian makmume itu ibunya anak kecil itu. Terus Nabi gawe kok idza amma ahadukum falyukhaffif. Wong nak dadi imam salat iku kudu cepet. Fa inna fihim ad-dhaif wadal hajat. Karena di antara mereka ada orang lemah wadal hajat yang punya urusan. Misalnya supir bis leren kepengen makmum mergo ana jamaah, imame wengkek macane suwi. Penumpangnya ora misoh. Wah kada. Jadi soal wis pokoke ngadul kula lah, pokoke nak hukum ora iso sampe individu. Lah nak kepen salat khusyuk dhewean sing suwi ya dhewean ning omah. Ekspresekno ning salat sunat iku nek ape salat sunat jam 10 bengi nganti subuh sak karep-karepmu. Ternyata tenan kan, pas dhewean ra kelar suwi, pas makmum akeh suwi. Mulane kaya imam-imam Malaysia sering digojlok ambek imam Indonesia. Termasuk imam-imam yang masjid-masjid gede sing gaji. Mandek man ke sholat terus. Jadi per sholat itu nilainya sekitar kalau diuangkan itu 500.000. Pokoknya 1 bulan itu imam masjid di Malaysia itu gajinya 50 juta. Terus nak sing tukang adzan ku piro. Terus sekarang ketemu Kiai Indonesia digojok. Mandek man ke sholat terus. Karena tiap sholat itu digaji. Ora malah repot kena nganti pangeran pirsa sholatem iku perkara digaji. Utawa Allah pirsa sholatem perkara makmume akeh. Nek rapati akeh makmum ora pati salat. Dan iki bedane nabi mbek liyane nabi. Dadi eling-eling nggih. Nak nabi iku mesti bener ya. Mulane sing nentang mesti salah. Tapi nak kita sekalipun kiai ulama ana kemungkinan kita yang salah. Buktine kaya kasus Mu'ad tadi, yang disalahno malah sinten? Mu'ad. Terus kalau terus wau sahabat sing cuek ambek Nabi pas ngaji, sing disalahno Nabi justru sing ngomentari elek. Nabi membela pemuda itu. Lan eling-eling gitu. Terus syariat Islam niku pokoke gampang nggih. Basyiru wala tu'assiru. Napa basyiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Dadi pokoke syariat Islam sing gampang, sing ora dadekno wong bosen. Sing nyenengno, sing ora dadekno wong gedeng. Wis pokoke gampang. Kados kiai-kiai alim-alim riyen. Salat kadang kancingnya klambi urung bener wis takbir wis. Kadang-kadang ya kukur-kukur wis. Kadang sarungane ya urung bener wis napa? Takbir. Bareng konangan santri ini, "Mbah, wau jenengan salat ketok udele, Mbah. Udele lho orang isore udel." Nah, saking ngalime spontan inna wa la yang zuru ila swarikum wa sadikum wala ila udlikum. Walakin yang zuru ila qulubikum. Allah ora ndelok klambi, ora ndelok pakaian sing didelok iku ati. Adekne saking mangkle bela awake wala ila udlikum. Wong badune wis kadung ketok napa? Jangan-jangan kuno nak salat tak parah. Kula riyen sering makmum kiai-kiai sing lugu-lugu ngoten urung dikancingno ya takbir. Nak salat wis ora doyani wis gak meyakinkan carane salat wis. Salate mboten napa? Meyakinkan ya, tapi tiangnya ikhlas. Timbang semu yakinkan tapi mboten napa? Ikhlas. Awang mboten delok penampilan tapi delok napa? Ikhlas. Pemene nak fasae mergo order. Oh, semalah. Dieling-eling gitu. Terus kita niku kudu ngaji mbek ulama. Dadi aja sampai barang ora wajib ku dianggap napa? Wajib. Mulane masyhur Imam Syafi'i nek ana salat jenazah kok sing teko akeh ndekne ra teko. Angger takoki kok mboten teko sing teko wis akeh. Nek wong ra teko ndekne teko. Kok ndekne pantangan ana barang ora wajib kok dikira napa? Wajib. Dadi iku tugase ulama. Kok nek mboten ngoten nggih sakake. Misale traweh kabeh kiai ulama komentar betapa pentingnya traweh. Berapa saudara kita muslim sing ra iso traweh karena profesi pekerjaan, dia satpam, takut majikan. Dia tukang jaga toko. Dan mereka menjaga toko macam-macam demi syariat Nabi ora nyolong. Coba orang yang jaga toko itu kan ingin nafkahi keluarganya tanpa mencuri, tanpa tomak, tanpa minta-minta. Iku ajarane sapa? Kanjeng Nabi.
Hanya karena gak tarawih mbok komentari. Sak poso pisan nek gak tarawih. Coba sekarang saya tanya, mencari halal itu wajib. Kabeh ulama ijma, thalabul halal itu wajib. Tarawih mau sunnah. Makanya ulama harus punya nyali. Kadang-kadang gak tarawih. Tapi aja delik lho piye. Tapi aja syariatno. Lah nek ora tarawih berarti kayak ngaku ulama. Sombong berarti, Pak. Mulane tarawih wae ben gak ngaku. Tapi ulama harus begitu. Kewani nglodangi sitok gak delik. Ya ayo, wae tarawih malah rokokan ya aja rokokan maksudnya aku ben pantes ya. Ora usah tarawih tapi ora usah napa. Ya tapi nak cara kula nggih niku wae. Kalau itu terlalu ekstrim ya tetap tarawih tapi tunjukkan pada mereka yang sedang ndak tarawih bahwa itu ndak apa-apa. Ya bahwa itu tidak napa apa-apa. Dadi wa ing niki hadis teng Muslim nggih ngrungokno kita iki ngeten. Dawuh Sayyidah Aisyah wa in kana Rasulullah la yuhibbul amal wa huwa yad'uhu ma khafata ayyufradu alaihim. Saya bersaksi kata Sayyidah Aisyah, Nabi itu sangat mencintai amal itu, tapi beliau harus meninggalkan karena takut dianggap wajib. Jadi Nabi kok ngamal. Itu Nabi tersiksa betul. Kalau roh tenan nggih tenggene riwayat niki rungokno tenan nggih. Suatu saat Nabi itu masuk Ka'bah, nggih Ka'bah sing kondang sing keramat ya. Masuk Ka'bah, beliau itu senang sekali masuk Ka'bah. Senang sekali, sangat senang habis haji karena lama sekali Ka'bah dikuasai orang musyrik. Terus ketika beliau menguasai Ka'bah, kunci diminta dari Utsman bin Tolkah Al-Hajabi itu, diminta Ali terus dibukakan. Terus Nabi asik sekali, happy sekali beliau masuk Ka'bah, ditemani Bilal terus sholat di depan Ka'bah, sholat di dalam Ka'bah. Corong Jawa kaul, saking kaule Nabi ku sholat ning jero napa? Ketok ceria gitu, ketok asik. Tapi setelah keluar dari Ka'bah, Nabi kelihatan tersiksa, hazinan, kelihatan tersiksa sekali. Ya aluhul Ka'bah, kelihatan tersiksa sekali. Terus ditanya sama Aisyah, ya Rasulullah saat tadi melihat engkau begitu ceria, begitu happy, mau masuk Ka'bah. Setelah keluar dari Ka'bah, kenapa engkau kecewa? Kenapa engkau kelihatan sedih? Ya Aisyah, saya ini getun, aku itu getun mau sholat mlebu Ka'bah. Nak nganti umatku nganggep iku sunat utawa penting, terus maksa mlebu Ka'bah rak repot. Piye iki jajal? Mulane kabeh ulama akhirnya ada banyak ulama mengatakan mlebu Ka'bah gak sunat. Mergo Nabi getun. Lho ya ana ulama sebenarnya ayo jajal. Ayo delok ning takbir kitab sing gede-gede mlebu salat jero Ka'bah gak sunat mergo Nabi getun. Saiki dienggo kebanggaan pejabat-pejabat iso salat jero Ka'bah, tetep ae tangkep KPK. Kulo seneng ngoten niku ben gak melete. Musuhane mlebu Ka'bah mergo pejabat ae tetep mulai tangkep apa? Jadi jangan kira semua yang dilakukan Nabi itu terus Nabi menganggap itu syariat, karena Nabi itu tadi, Nabi itu kalau tidak wajib ya tidak wajib. Ini penting kalau aturakan karena kita ini punya umat. Nyuwun sewu nggih, kula niku kiai, ya anake kiai roh tenan. Wong tangga kula niku sing kerja teng Malaysia niku nggih kadang dadi buruh PRT, kadang seorang ibu-ibu buruh ning Hong Kong. Ape salate pamit ning Thailand terus colong-colongan. Banyak saudara kita sing ape salate colongan. Kulon gak ada santri, ibu ini kerja teng Cina, yang orang rasane ngoreng babi. Nak esok Ahad kon ngetero anake teng gereja. Niku hasil kerjane ngirimi anake mondok. Terus kayak ngukumi piye? Jajal wajibno tarawih wong salat fardhu nyolong kok mbok wajibno napa? Kowe ora ora rasane dadi kiai apa kiai debutan yang ngene iku nak fatwa iku ora ora rasane probleme napa Ya nak kodho kula nganti nangis, Gus, kula nu kerja teng Cina, kadang nggih goreng babi, kula nak akad kan ngetero anake teng gereja. Tapi anak kula mondok teng jenengan, niku hukume kula sepundi? Piye mbok hukumi, mbok kon tarawih. Iki kula jawabe nggih, mumpun wae niku dilakoni donga sing ben wonten jalan keluar nggih, hukume nggih mboten enten wong darurat. Wae niku dilakoni riyen nganti ana jalan keluar. Nah, cara kula Abu Rizal Bakri tak akan kerja gen kula. Tapi misalnya kalau Abu Rizal Bakri, kalau raiso mulang Quran, mulang hadis, mergo sibuk musuhan mimpin Golkar. Akhirnya kan nggak ada pilihan. Kalau Abu Rizal Abu Rizal. Bahkan kalau nanti nangis gak ada santri ini, ibu ini kerja di Malaysia tukang cat.
Nggih gelantungan teng tingkat. Tuh anake nggih nganti kasil ngalim. Anaknya mondok di sido kiri, setelah itu di saya. Coba. Ayo nang kontraweh. Kowe semangat ngongkon traweh piye ke imame? Nggo ngarep terus miyak nggo guri macem wong ngenteni sedhem terus wong gak baris. Wah. Bangsa wong macem ku semangat, pancen bangsa wong macem iku ana watuk barang pe teko barang was. Gaya tok. Mulane kula seneng Imam Bukhari wong alim alama nak salat ra tau ngimami yang nang masjid Irak ku manggon pinggire saka terus makmum. Imam Bukhari bener juara ngimami. Giling-gilingan bahwa ulama itu udah harus gagah-gagah dadi napa? Imam. Manggon awur saka. Bareng salat bar imame nyucup iku sapa? Hadza huwa Shahibul Jami' al-Bukhari iki ngalim-ngalime wong sing di kitab Jami' Bukhari. Ya sing ngoten tok. Ya, baru kuwi mirip Imam Bukhari. Jadi riyen ulama itu menjaga keikhlasan sampai begitu. Saiki seneng diperhatekno wong ngenteni kuwabe terus dhewe wong mirip terus ngimami. Umat ini macam-macam. Paham gitu, terus umat sing soleh-soleh sing saiki tahta qabdil kufar, yang saiki di bawah rengkuane wong kafir ku pirang. Mulane wonten pertanyaan kula nate ditanya sama ketika sejarah Cheng Ho napa? Laksamana Cheng Ho sing tenggene Sampokong di Semarang nih. Itu dulu ketika beliau di Cina, itu kan ada silsilah sampai Rasulullah yang ditulis di Masjid Sampokong. Ketika dia di Cina itu enggak memperlihatkan Islamnya sampai jadi panglima. Andai kan dia memperlihatkan Islamnya maka enggak akan punya karir militer. Walhasil ketika dia mendapat tugas ekspedisi itu membawa pasukan 80 berapa gitu kapal besar itu. Terus dia ketika masuk Asia Tenggara mulai masuk Indonesia niku ngetokno Islami. Semua pasukannya dipimpin ala Islam, dijak bangun masjid di Semarang, di Surabaya, macam-macam. Ngetokno Islami. Terus para peneliti itu tanya saya, Pak Ba, apa memang ikhfaul Islam itu boleh, menyembunyikan Islam itu boleh? Karena buktinya Cheng Ho itu ketika di Cina tidak memperlihatkan apa? Islam. Ya saya jawab, saya tidak punya hukum tentang itu, tapi kalau sampean tanya tarikh saya punya. Karena ini tidak baik difatwakan secara hukum. Kalau baleni malih iki. Ada masalah yang tidak baik difatwakan secara hukum. Tapi kalau sampean tanya tarikhnya saya punya. Apa Pak Baik tadi? Abu Dzar ketika Nabi minoritas. Abu Dzar itu orang pedalaman. Ketika Islam masih minoritas kata Nabi, ya Abu Dzarrin, kamu menyembunyikan Islam kamu saja, jangan memperlihatkan Islam. Nanti kamu dicincang sama umat kamu, sama kaum kamu. Nanti setelah saya menang, baru kamu boleh memperlihatkan Islam kamu. Sehingga dalam tarikh ya ada ad-da'watu sirron, ad-da'watu sirron, salat sembunyi-sembunyi. Lah itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah sing ahabbul khalqi ila wa tahu ngalami salat sembunyi-sembunyi. Nggih mboten? Nabi Muhammad wak kekasih pangeran nate ngalami salat sembunyi-sembunyi. Begitu juga awal-awal Islam. Lah sampean saiki takok. Tapi saiki Islam wis kuat, sembunyi ora oleh, Gus. Kuat anak kuwe mergo wong akeh. Lah saiki saudara kita yang di Hong Kong, di Timor Leste, mungkin di Australia. Paham ya? Macam-macam. Mulane sing apik ku anut ulama sing ijek jujur, pokoke riwayat itu diterangno, kejadian-kejadian sing dialami umat sahabat diterangno. Wis ora usah intervensi, pokoke ngono. Mulane saya katakan itu tidak baik difatwakan secara hukum, tapi ada padanan sejarahnya. Ada padanan sejarahnya. Paham ya? Mulane akhirnya walhasil Nabi ku ninggalo qiyamul lail di masjid, tapi Umar nglakoni. Ketika Umar dibantah, ya Umar, kenapa Anda sholat qiyam mulai secara berjamaah, bukankah ini bid'ah? Jadi riyen Sayyidina Umar nanti dituduh napa? Bid'ah. Mulane ketirimo kiai dituduh bid'ah wis menengahe wong Umar sing sahabat dituduh napa? Bid'ah. Jadi jago Umar ya enak. Umpama iki bid'ah ya bid'ah paling apik bid'ah iki. Cara wong saiki anu bid'ah kok disifati apik. Sing dituduh bid'ah ora Umar tok, Kanjeng Nabi pertama dadi nabi ngajak wong Islam ku Abu Jahal ya dituduh bid'ah. Mulane nek dituduh bid'ah tenang ae, Kanjeng Nabi ku nate dituduh napa? Bid'ah. Tapi Nabi ra didalili wa kullu bid'atin dhalalah. Mergo
Lho nggih tenan. Sampeyan apal Quran niku wonten ayat ma yatihim min dzikrim mir rabbihim muhdas. Muhdas itu maknane apa? Sing dianyarno. Mulane Kanjeng Nabi ketika dituduh bid'ah terus ngendikane kul ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora bid'ah. Dadi Nabi tau dituduh bid'ah sampai diwahyani Allah, kul ya Muhammad ma kuntu bid'am minar rusul. Aku iku ora bid'ah. Kok sing darani bid'ah iku barang anyar. Barang anyar sing ora ana kembarane disebut bid'ah. Lah Nabi dadi nabi ora ana kembarane disebut bid'ah. Umar gawe traweh ora ana kembarane disebut bid'ah. Terus saiki wong rame-rame anggere gak ana persis nabi disebut iku sak goblok-goblokan niku sak kalah-kalan. Bid'ah ngeten sampeyan tak terangno. Bukan karena saya orang pesantren mboten. Saya itu lebih hafal banyak hadis timbang sing sithik-sithik nuduh bid'ah. Bid'ah itu begini loh. Bid'ah itu yang mesti dolal, yang mesti sesat. Itu mastadomat syariah yang berhadap-hadapan dengan apa? Syariah. Tapi jika bid'ah itu menguatkan syariat, maka tidak musuhnya syariat, tapi bagian dari syariah. Jadi bid'ah yang dolala itu yang istodam. Istodam itu berhadap-hadapan. Mulane diarani Saddam Hussein, Saddam Hussein bapaknya jenenge iku Saddam. Saddam maknane tukang nyeruduk. Lha iku bapake kasil ketika anake dadi Saddam Hussein itu tukang napa? Nyeruduk. Wong Arab nak darani tukaran Saddam. Istidam maknane apa? Benturan sing keras napa? Istidam. Nah, sing diarani bid'ah dolalah iku sing berhadap-hadapan istidam, berhadap-hadapan sama syariat. Nak trimo gesekan utawa saling bersinergi utawa saling menolong itu tidak bid'ah. Nggih dalile gampang begini, ini hadis sahih. Kula boten bela NU ya ora bela Muhammadiyah, ora bela siapa-siapa. Ini cerita ilmu mawon, cerita ilmu. Ndak ada yang saya bela. Sahabat itu nanti, ini hadis sahih. Ada sahabat setelah i'tidal. Nggih setelah napa? I'tidal. Sampe nek i'tidal ngafatno napa? Misalnya Rabbana walakal hamdu terus mil'us samawati wa mil'ah. Ya mil'u ya bid'ah, Nabi macane mil'ah. Kabeh riwayat tuh Nabi macane mil'ah. Mulane kalau di anak jenenge mil'ah tasbih mergo Nabi macane Rabbana lakal hamdu. Hakadha fi jam'i riwayat bi fathil hamzah. Terus jare Imam Nawawi wa jaza raf'ul hamzah ala annaha sifatun. Lah kebetulan kiai Indonesia ku nahune ku seneng sing gampang dadi Rabbana lakal hamdu mil'us samawati mergo dadi naat ku nerkipe luweh gampang. Tapi riwayate mil'ah. Berarti nak riwayate mil'ah maca mil'u. Beda ya repot. Itu yang konsensus, yang normal. Tapi ada sahabat bacanya tidak begitu, banter pisan. Rungokno tenan ya. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Setelah sholat selesai Nabi itu aqbala biwajhi, Nabi balik kanan terus tanya, "Ayyukum ya yaqulu hadil kalimah?" Siapa tadi yang ngelafatkan kalimat itu? Wah itu sahabat diam semua karena sadar ini kalimat kalimat masalah, ini enggak ajarannya Nabi. Kalimat kreatif. Wah enggak, diam semua sahabat. Pas diam semua terus takut sekali, terutama yang melafatkan takut sekali. Terus Nabi akhirnya dawuh, "Enggak kok, enggak ada masalah. Saya tadi itu kaget saja, ada 12 malaikat yabtadirunaha ayyuhum yaqudu awal. Saya tadi kaget saja ada 12 malaikat yang rebutan kesusu nyatet di sing paling dhisik nyatet. Mergo begitu indahnya kalimat itu." Wah, akhirnya sahabat, "Anada ya Rasulullah." Nggak, artinya kan ada kalimat kreatif yang enggak diajarkan Nabi dan dibenarkan Nabi. Paham ya? Kalau balik ini, ada kalimat yang enggak diajarkan Nabi, bahkan Nabi kaget karena merasa itu udah diajarkan, tapi dibenarkan Nabi. Mulane kula yakin umpama Rasulullah pirsa kula ngaji terus sampean do gawa kitab, gawa pulpen ya seneng mawon. Ora iso dibid'ahno. Nabi ora iso nulis berarti gawa pulpen bid'ah. Oh Nabi ora tau gawa jalalain. Nah Nabi gawa jalalain berarti Imam Suyuti sedurunge Kanjeng Nabi ya malah masalah kan. Apa meneh gawa Samsung malah ora tau. Mosok Nabi Androidan kan enggak karep. Aneh-aneh. Mulane ada ono mantasabbaha biqaumin fa wa minhum. Mergo wong nyerupani kaum berarti fa wa minhum. Ana ono sing kiai sing rada cangkem elek nanya, berarti nek wong kafir kelambenan, aja kelambenan.
Mergo ben gak serupa mbek wong kafir. Kabeh serupa terus dianggap padha wong kafir, saiki nek wong kafir kelambinan, kira usah kelambinan. Nek wong Yahudi di dhuwit, kira usah di dhuwit. Suwe-suwe nak persis nak wong Yahudi abekan, kira usah. Ora usah kono berlebih, wong kok angger mirip iku. Bid'ah Yahudi. Kulo nggih sering debat wong ekstrem. Maksudnya logika. Terus kedua riwayat ini juga di hadis sahih. Ada sahabat entah saking gimana ndak tahu saya. Iso dicurigai lah saya. Pokoke mati urip nak ngimami kulhu, rakaat ula ya kulhu, rakaat saniyah ya kulhu. Sampai Syariah satu kontingen yang dipimpin sahabat itu bosen. Mergo tiap salat iku kulhu. Notabene kulhu kan ibu rakaat ula tok, tasaniyah tok iku ula ya kulhu, saniyah kulhu. Ya mati urip kulhu. Berhari-hari padahal dia itu imam Masjid Kuba. Akhirnya sahabat-sahabat yang ngerok Quran itu komplain, ya Rasulullah, ini orang itu setiap sholat kok baca nopo kulhu. Itu gimana ya Rasulullah? Ternyata terus saluhu, kata Nabi ini di hadis sahih, saluhu, coba dia tanya. Dihadirkan ke Rasulullah, kenapa kamu kalau sholat kok selalu pakai kulhu? Jawabnya pemuda tadi, li anha sifatur rahman, karena dalam kulhu itu hanya ada sifatnya Allah. Tidak ada kepentingan kulo, kepentingan sinten-sinten, li anha sifatullah. Fa uhibbu an aqra'ahu, makanya saya senang membaca kulhu. Terus kata Nabi, akhbirhu fa innallaha yuhibbu. Kasih tahu dia Allah itu mencintai dia. Itu kan bagus sekali itu, gak usah tabarok kulhu. Nggak, artinya itu kan tidak diajarkan Nabi kan, selalu kulhu itu tidak ajarannya, dan tidak pernah Nabi itu selalu kulhu. Tapi ada orang kreatif selalu kulhu juga sama Nabi dibenarkan. Ya nggak bisa kan kamu pakai definisi bid'ah itu yang selalu pernah dilakukan Nabi itu tidak bid'ah sunnah, kalau nggak pernah dilakukan Nabi bid'ah. Nggak bisa seperti itu. Apalagi kalau kamu ngaji usul fikih, wah malah ketoro nak sing sidik-sidik nuduh bid'ah itu malah salah. Usul fikih malah nama-nama ini hadis itu diganti. Misalnya ngeten niki sing persis teke hadis kula nu hafal. Ittaqun nar walau bisyikki tamratin. Ketika Nabi cerita praharan neraka, pokoke neraka iku repote ra karuan. Fattaqun nar walau bisyikki tamratin. Neraka iku iso mbok wedeni, iso mbok lawan senajan to kelawan sak sigare kurma. Sikun iku sigar ayo, tamrin kurma. Mbok kamus paling goblok maknane tamrin iku kurma. Saiki kira sedekah ambek beras. Apa ana hadise Nabi walau bisyikki aruzin. Tapi ulama usul fikih nafsiri bisyikki tamroten bikutin, pokoknya kut makanan yang jadi pokok di daerah situ kok mbok sedekahno iku termasuk tolak neraka. Lan aku anut sunah Rasul kudu persis berarti kudu kurma. Terus Nabi nate dawuh la tahkiron najaratun li jaratiha walau firsana satin. Ki aja geman nyepelekno sedekah senajan to sak sampile wedhus. Terus kowe nak nyembelih pitik ra usah sedekah mergo mboten wedhus. Yo ora ono ulama manuk. Makanya ulama usul fikih itu langsung diingeti. Nabi mewajibkan zakat ning tamer. Berarti Nabi wajibno zakat ning kut, ning makanan sing dadi makanan pokok. Dadi kata tamer digenti kut maknane. Berarti di beras wajib zakat. Lah nek nuruti persis Nabi berarti beras ora wajib zakat. Mergo Nabi ora tau zakati beras. Yo kacau kabeh mbok antem kromo ngoten. Tapi ya kita ya aja terus musuhan terus biasa mawon. Kulo biasa kaya ora ono apa-apa. Wong kulo sing alime biasa. Kulo dituduh bid'ah tenang mawon. Arti tenang mergo tak anggap wis biasa mawon. Nabi mawon nanti dituduh napa bid'ah, ora usah semangat, hujah ahli sunnah, ora usah ngurus hujah, wis biasa mawon. Tapi saya pastikan bahwa ngoten niku biasa. Lane kula suwun nak sampean dadi kiai, dadi ulama aja geman moni wong Islam sing lagi susah. Iwau misale traweh biasa, nak takoki tiyang traweh sunat iki sunat, Ramadan pisan ya traweh. Lha tapi tiyang niku mboten traweh padahal ngeten-ngeten. Ya apik nak ndekne menawa apik ra traweh mbaya mergawe sing ngoten. Sebuti to jenengan ngendikan kok ora jelas. Ya ora jelas kowe malah dadi pangeran ngger wong ape mbok hukumi wis omongi ngono. Nah, cara bapak riyen ngoten, anggere ana wong brengkel bapak ngoten. Mbah aku dhewe ra pangeran dadi ora mendesak
ngukumi. Lan aku pangeran tak hukumi, ora pangeran ada ngukumi barno ora wis dari bapak. Nah, kita ini kan ndak Tuhan, ngapain tuh mendesak ngukumi orang lain? Kita tidak ahkamul hakimin jika kita kan kita ini anak analis, tukang analisa. Kowe mergo hasud, mergo drengki, mergo kowe lagi dadi imam, dadi nak sing tarawih sithik keberatan. Jajal kowe di rival kiai, sing kiai ku sing makmum sithik terus kowe seneng. Wah langgar iku sing makmum sithik, pancen ra disenengi wong kiai iku. Nek sing makmum aku akeh, pancen mbok ancam ra akeh. Wae mbok ancam. Mulane kula niku biasa tarawih nek teng langgar kula padahal langgar kula niku paling kathah sing tarawih. Tapi iki sene tak kandhani mak. Nek mboten udzur, nek wonten udzur ya mun tarawih mak mun dipaksa. Mosok Gus Ramadan pisan gak nek wonten udzur ki prei ya menika. Ya perkara ini khas ulama itu juga sampai wajibno barang sing mboten napa wajib. Itu berat. Nggih napa? Berat. Nah, mulane iki sirine kena apa Rasulullah gak tahu azan. Dadi adzan be imam ku apik. Adzan. Nek kowe nuruti sunah Rasul lah. Nek ngono ora usah adzan, mergo Nabi ku ora tahu. Adzan, edan kabeh sak donya. Lah nek kepengin persis Nabi ke jogeman adzan, mergo Nabi gak tahu. Ada. Berarti nak. Terus kowe aja dadi makmum mergo Nabi ku dadi imam. Terus piye donyane iku terus dadine iku. Mergo alasane sunah Nabi. Ane kula suwun biasa mawon nggih, sementing aja maksiat. Mun nganti kula sing dilarang Islam niku maksiat. Mane kula gadah guru nek ana santri tirakat poson mboten seneng. Sing penting aja maksiat. Kowe tirakat terberat ku sing penting aja napa? Maksiat. Barang-barang sunat itu dilakoni ya kena ora ya napa? Mulane jare Imam Nawawi, hadis paling jelas ning liyane kewajiban hadisul Arabi. Iku wong Arabi wan wong goblok, baru kae goblok nak takok vulgar. Ya Rasulullah, saya ini mau tanya kamu jangan tersinggung. Jadi dia datang dari Bedui takok, "Ayukum Muhammad, sapa di antara kalian Muhammad?" Terus dari sahabat-sahabat sing paling ganteng. Dan dia takok, "Ya Muhammad sik jangkar den. Saya ketemu sama utusan kamu. Terus utusan kamu bilang katanya kamu itu Rasulullah. Benar ya kamu Rasulullah?" "Iya, saya Rasulullah." Gak kurang ajar tuh ya betul. Terus kata utusan kamu katanya dalam aturan agama kamu itu saya harus sholat 5 kali ya satu hari. Iya. Pas 5 kali ya. Dia sumpah, "Wallah la azidu ala dzalik wala angkus." Demi Tuhan saya tidak akan nambahi dan tidak akan ngurangi. Tiap Nabi nyebut. Dan puasa Ramadan, iya. Enggak ada yang lain, ndak, yang wajib hanya Ramadan. Demi Tuhan saya tidak akan ngurangi dan tidak akan nambahi. Kuwate pokoke dinyang pas. Pokoke kabeh dinyang pas. Dari itu mulai tentangnya. Tapi dawuh Nabi apa? Aflaha. Jadi orang itu bejo, wong iku dakhalal jannah. Padahal janji la azidu ala dzalik wala angkus. Tiap diwarai Nabi, demi Tuhan saya ndak akan nambah, ndak akan ngurang. Nah, nek sampean aja niru kula magrib ya pas, isya ya pas. Kula sering damuk bojo kula, "Gus, ulama mbok qobliyah tabadiyah." Aku iku dhek ijek eling hadis Arabi. Tapi sampean aja niru kula. Tenan kula amun tiru mboten sae. Tapi kula ya ora perlu niru jenengan. Dadi itu kan itu bahaya kalau saling niru itu. Bahaya. Kalau saling niru artinya akan KW kan? Kalau KW 1, KW 2 kan masalah. Jadi enggak usah saling nopo niru. Terus tenggene Thariqah Mulamatiyah itu dulu ada Thariqah era Imam Sa'roni sebelumnya. Makanya di Manaqib ada ya Mulamatiyah. Itu ada Thariqah orang-orang soleh yang enggak pernah sholat qobliyah. Gara-gara dia itu hidup di satu komunitas sama masyarakatnya itu bekerja, dia hanya sholat fardu saja. Tapi dia jadi wali. Gara-gara mensyariatkan tolabul halal itu fardun ala kulli muslimin. Sementing wong do kerja golek rezeki sing nopo halal. Saniki walian, wong korupsi bangun masjid, bisnisnya gelap apa ya senengane umroh. Jadi tolabul halal rapati diperhatekno, tapi sunnate artis rezekine komblodor yang kok hasilnya tinggal umroh. Macam-macam. Sunat-sunate digebut. Lha iku wis mbok sawalam muga di sepuro pangeran. Mergo cari ruhen nak ayu pantese kok ora disiksa Gus perkara.
Kula cek eling kula di kanca santri ini, santri jan santri kula. Oleh kadang iki wong ya bener. Dene delok film-film Amerika lho, film-film kados. Dene senengane delok film barat, kados Titanic, Sandra Bullock, senengane delok film. Pas iku perang Irak. Dene ngakoni mek ngaji kula, santri kula. Gus kula badhe jujur mek jenengan, tapi ampun seneni. Tiyang Madura. Dadi nate melok ngaji kula teng mriki, ngaji mahal riyen. Apa, Jeng? Kula nak delok Jos Bus Gus, kowe tok kafir harbine Gus. Tapi nak delok wong kafir ayu bintang-bintang film kok koyo ora harbi Gus. Lek ora ngajar. Ternyata Gus, ngukumi harbi yo butuh elek barang Gus. Ya kita ini kan punya nafsu. Punya apa? Nafsu. Ya mulane nak kowe ana pembantu kok mecahno piring, iku mbok amuk mesti ra krana pecah piring. Mergo wis mecahno piring mbek elek. Paham? Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno piring lah. Lah saiki lho Mustofa wis iso bayar lho guyu kok. Artinya ngene, ketika kowe dedale, kenapa mus pembantu mbok amuk? Lah yang nyekel piring hati-hati Gus ana tamu mecahno piring. Mesti mbek elek. Mergo umpama sing mecahno wong ayu, sing kowe berharap cintanya, kowe iso ngamuk. Berarti salah mecahno piring ta eleke? Eleke cuma ke bebas sok suci, salah ya krana mecahno apa? Piring. Ya gak usah munafik akoni. Niku nak jenenge manusa. Tekan nyebut alasan wae kadang bodoh. Saiki ana wong katokan cekak numpak GL, cahe wayu numpak cekak, numpak GL. Terus kowe anake sapa? Wong kok luput suwuk. Mergo ora dulur. Ora keluarga. Jajal iki misale anak. Gusti jiran sepurane sing jembar. Padha salah, tapi hukume beda. Kowe nak rawuh bocah nom ning perapatan gak wong liwat kan muangkel. Bocah ning perapatan gak wong liwat. Suatu saat kiai iku dikabari niku wonten putune jenengan. Muga-muga di sepuro pangeran. Iya, padha ning perapatane bareng krungu putune. Lah itu sing dialami Nabi Ibrahim alaihis salam. Jadi Nabi Ibrahim kalau cerita nih cerita ben nggih pelajaran nggih jenengan bahwa kita meskipun nahi mungkar itu mesti ana nafsune. Nggih nahi mungkar wae ana napa? Nafsune. Nabi Ibrahim ini cara kitab hikam nggih. Ning gone bab tiyang sing mukasafah kok gak di rahmat alilahiyah itu dianggap maring rusak Islam. Nabi Ibrahim diangkat pangeran ning alam malakut. Bareng diangkat pangeran ning alam malakut dipertontonkan sama orang-orang yang tukang maksiat. Terus Allah tanya Ibrahim, menurut kamu mereka yang tukang maksiat diapakan? Bunuh saja ya Allah, karena mereka makan dari rezeki engkau tapi maksiati engkau. Mbak pangeran dituruti, dipateni. Sampai 3 kali kejadian, ya maksiat itu mulai zina macam-macam lah, pokoknya yang enggak bener-bener. Mbak pangeran dituruti. Suatu saat walhasil Nabi Ibrahim itu nyembelih anaknya Ismail. Anakmu sembelih Ismail. Protes habis. Wa samratu fuadi itu buah hati saya Gusti. Kok kon jenengan kon nyembelih ku piye? Kowe keberatan nggih keberatan Gusti niki anak kula. Jawabe pangeran kowe gak eling zaman tak angkat ning alam malakut. Nek ana wong maksiat ngene-ngene mbok kon mateni tak turuti. Bareng aku ngongkon kowe kok mbok pikir. Kowe pas ngongkon aku ora tak pikir, ora usah ngongkon kowe kok mbok pikir. Terus Ibrahim jawab, "Lah niku anak kula Gusti." Wong-wong iku ya kawulaku. Sama aku gak gelo ke usul mutan mateni. Lah saiki ketok. Benere cerita hikam iku ketok. Ayo jajal ke saiki misale muangkel mbek wong kecewa perkarane ra sopan macam-macam. Terus krungu. Krungu jebule wong iku anake wong sing tau ngutangi kowe. Sepuntene mboten ngertos anake jenengan iki. Sulaya janji ngono, misalnya Ruhin janjian mbek aku, sesuk dina apa Hen? Selasa. Hen sesuk jam 7 tak jak metu-metu Hen. Ruhin gak teko, miso-miso. Ruhin mbek kiyaine nyulani janji ngene-ngene. Perkarane Ruhin salah nyulayani janji, gak tepat waktu. Ngamuk aku. Tapi mesti Allah ku pirsa, plus aku ora diutang Ruhin. Misalnya aku diutang Ruhin 10 juta, meneh tak nyulayani janji. Wes ora apa-apa kabeh gak nagih, bener ora iku. Lendak kita menuso mesti ana sebab sing di luar iku. Kowe iso ngamuk wong sing ngutangi kowe, Mas. Sekeliru lah wis.
Jadi aku ngamuk Ruhin nyulayan janji plus aku ora diutang ke Ruhin, dadi iso ngamuk. Nek diutang padha, wong elek nyulahi janji kowe iso ngamuk, nek wong ayu kowe iso ngamuk kan. Lha iku menungso, lha iku sing dimaksud uangku mesti dihadzun nafsi. Mulane Sayyidina Ali nate muangkel mbek wong kafir bareng ape dibuwacok, wong kafir yang ngidoni Sayyidina Ali, kena raine. Melayu Sayyidina Ali. Iku wajan wong kondang tenan Sayyidina. Ketika ditanya, "Ya Ali, kenapa kamu ndak jadi bacok?" Pas ape tak bacok mergo dekne kafir, dekne ngidoni aku. Akhirnya aku emosi, terus aku melayu. Mergo nek aku bacok dekne berarti intisara ni nafsi, berarti aku nuruti egoku tersinggung diidoni raiku. Ya iso kowe. Dadi moh sida bacok mergo nek aku bacok saiki khadzun nafsi. Wong aku mau perang tanding demi lillahi kalimatillah bareng wis wong kafire kalah ngidoni Sayyidina Ali. Melayu malah Sayyidina Ali. Ketika ditanya, "Kenapa ya Ali tinggal bacok gak sido?" Aku mau meh bacok mergo dekne wong kafir sing nglecehkan Tuhan, tapi mau ngidoni aku. Aku kuwatir bacok dekne krana intisoron li nafsi, demi membela egoku. Wis ilmu ngene iki saiki sentek bar tutup. Tutup. Kula sing maklari tak urip-urip kula tak urip-urip. Ya tepak-tepakan ya ana sing percaya ana sing ora wis macam-macam, tapi niki ilmu harus Anda dengar. Mbok angen-angen ya bener. Kowe iso gak ngamuk wong sing tau ngutangi kowe iso. Wis layani janjilah. Lan nek ana wong kok pembantuku kurang ajar ngene-ngene mbok omahmu. Kowe wis ora usah gorohno, tapi kowe langsung bayangno mesti rayu. Kok nak wayu dekne berharap cintanya iso ngamuk. Lah nek ono kiai kok ngamuk santri nemen-nemen, mesti kowe kurang salam templek. Iso kowe ngamuk wong sing jasane akeh. Wong kowe ya manusa. Ora iso. Bener ngamuk aja tenanan, misale Ruhin nyolani janji. Wah, sarap tenan khim wis jak dinteni kok aja tenanan, mesti tenan ngamuk wis biasa ae. Skriting nyolani janji ngono tok bar wis ora usah berlebihan. Paham ya, dados sing hati-hati ya, dados kita niku meskipun nahi mungkar, meskipun amar ma'ruf sing hati-hati, mergo kita gak lepas sangka nggawa hadzun nafsi. Mulane Sayyidina Ali niku masyhur ape mateni tiyang kafir bareng tiyane ngidoni piyambake malah ra sida, mergo kuwatire bacoke mergo hadzun nafsi. Nggih wau, dados niki eling-eling niku dawuh para ulama, aja geman wong dipandu ambek hadzun nafsi. Mau kowe ngongkon semangat jamaah iku jangan-jangan mergo kowe imami. Lah nek kowe misale posisi ora imam, engko nang rapati semangat ngobrak-ngobrak wong napa? Jamaah. Engko ora trimo ngono wae. Nyatane tenan bareng imame genti ngono. Ana tangga rapati jamaah, rapati gedeng, kaya ora apa-apa. Tapi zaman imame kowe nek ana tangga ra jamaah sentimen ngombe aku, tapi bareng imame genti. Ora wong ra jamaah gak pati gedeng, perkarane ndekne mboten apa? Engko nang ngono. Nek do meneng to, mergo akeh sing ngono, paham ya. Mulane sing hati-hati. Fal yahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Terus budine. Sekedap ya. Fal yahdhar ala inna lillahi ma fis samawati wal ardi qad ya'lamu ma antum alaihi. Suratul Furqan. Makkiyatun illa walladzina lad'una ma'allahi ilahan akhar. Te surat Furqan niku bangsa Makkiyah. Illa walladzina lad'una ma'allahi ilahan akhar, kecuali ayat alladzi walladzina lad'una ma'allahi ilahan akhar ila qouli rahiman. Famadaniyun mongko utawi ayat iku utawi Quran iki madani. Bangsa sing diturunna Madinah wa yasabun wa sabuna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzalal furqan. Tabaraka maha berkah ta'ala sapa alladzi dzat. Nazala kang nurono sapa ladi. Nurono sing sithik-sithik niku al furqana ing furqan. Al Qur'ana tegese nurono ing Qur'an. Qur'an diarani furqan li annahu Qur'an sak temne Qur'an farraqa iku iso misahno apa Qur'an benal haqqi antarané barang hak wal batil lan barang batil. Dadi sing diarani Quran ya furqan iso misahno di sing hak di sing batil. Ku iso ngakoni mbok ora pokoke nak hak ya omongno hak, nak batil ya omongno batil. Coba ora iso nglakoni ra gelem ngomong. Paham gitu. Terus ciri utama kebenaran kuwi roh hak, roh batil. Sanajan ora iso nglakoni. Syukur-syukur iso napa? Nglakoni.
Ala abdi ing atase kawulane ladi Muhammadin rupane Muhammad liyakuna supaya ana apa Quran lil alamina maring wong sak alam kabeh insi tegese alam manusa wal jinni lan alam jin dunal malaikati ora kok alame malaikat ana iku nadhiron dadi peringatan mukhawifan tegese dadi sing medekno sing ngedohno min adzabillahi saking siksane Allah. Allah iku sapa Allah dirupane tahu kang iku kedhe ladi mulku samawati te kerajaane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Walam yatakhid lan ora ngalap sapa Allah taala walad jan ing anak. Allah ora bakal di anak. Maksudnya keliru nek ana wong darani Allah di anak. Mergo nek Allah di anak berarti ana gene Allah sing coplok, berarti ana barang kodim coplok. Mergo saiki dadi napa? Anak. Walam yakun lan ora ana iku lahu kedhi Allah apa syarikun apa sekutonan fil mulki ing dalam kerajaan. Allah ora ana sing nyaingi kabeh kok apa. Mulane nek ngukumi ra iso ya ora apa-apa, ora pangeran ae. Mulane ora perlu ora mendesak nggih ngukumi tiyang mboten apa mendesak. Mengke Allah piyambak sing badhe ngukumi. Dadi summa ilaihi marji'ukum jami'an. Wa khalaqalan gawe sapa wa ta'ala kula ing saben-saben perkara. Min sa'nihi kang wis tengah saing cirine se ayuh lako ta kena digawe apa sik. Faqad darahu mongko ngatur mongko menyesuaikan sapa ing sak takdiran kelawan penyesuaian sing tenanan. Sawahu tegese nyesuaikno sapa Allah ing sak taswiyatan kelawan sesuai tenan. Maksudnya ngira-ngirakno diperkirakan sesuai kebutuhan. Wa takhadulan ngalap sapa kufar anak ail kufaru tegese kufar min duni sangi liyane Allah ngalap ail ghairihi tegese liyane Allah ngalap alihatan ing pangeran. Hiya te alihah ku alasnam pira-pira berhala. Pangeran iku pirsa nek ana wong iku do ngalap liyane pangeran dianggap pangeran padahal la yakhluquna syai'an. Ora padha gawe sapa alihah syai'an ing perkara apa wae. Berhala utawa Yesus kabeh ora iso gawe perkara wa hum halate kabeh yukhlaquna iku den ciptakno kabeh. Wala yamlikuna lan ora iso miliki sapa kabeh li anfusi maring awak dhewe wong akeh doron ing madarati. Dafahu tegese ora miliki ing nolak ning sar. Wala naf'an lan ora miliki ing kemanfaatan. Jarrohu tegese narik ing kemanfaatan. Jarro ya juru jarron manane. Wala yamliku nalan ora miliki sapa kabeh mautan ing kematian wala hayatan lan ora kehidupan. Wong sing mbok anggap pangeran ya ora iso nguripi, ora iso mateni. Maksude dekne urip ya ora sebabe, mati ya ora sebabe. Kepengin mati ya ora iso, kepengin urip ya ora iso. Misal wonten tiyang bantah, "Lah Gus, yang bunuh diri kepengin mati kok kasil mati." Lah pas dekne ngombe arak utawa ngombe oplosan iku misale kepengin mati, dene ora sing mateni ya oplosane ya ora roh. Pokoke ngerti-ngerti ya mati. Kemudian ya ora roh sebab apa kok mati. Tapi misalnya wonten mawon tiyang sing bantah, ya sebabnya ngombe oplosan. Lah sebab apa? Lah dekne kok roh nak sebab iku. Cek takoki bareng bar mati ditakoki ya ora roh. Ya ora roh sing selamat ya akeh. Wis ndelalah selamat ditulung wong sing ora usah ngombe mati nggih. Akeh. Mulane si Abu Bakar ora tau berobat ning dokter. Mboten teko ning dokter jare mata tabib wal matbub jami'an kok doktere ya mati pisan jare. Dadi dekne golek dokter sing ora tau mati. Ya wis makom ngoten niku ora usah mbok tiru. Tapi nek ora ndek dhuwit kudu ditiru, paham. Mulane kula ndek kanca mubalak wis kuwaco tenan nak crita. Jare wong nak sugih penyakite akeh. Jare nak wong larat ora pati penyakit. Mergane apa ora tau priksa dadi gak roh. Ora kok ora di penyakit mergo ora tau priksa dadi gak roh penyakite. Ora kok ora duwe ya ora asline ya duwe tapi kan gak roh. Wala yamlikuna lan ora miliki mauta wala hayatan ai matatan tegese matekno li ahadin wa ihya'an lan nguripno li ahadin maring wong suci. Wala nusyuran lan yo ora miliki ing carane tangi kok kubur ebatan tegese nangel lil amwat maring wong sing mati. Wa qala lan ngucap sapa alladzina kafaru wong sing kafir in hadza ora ana te Qur'an mal Qur'an ora ana te Qur'an iku ila ifkun kecuali kedustaan kifun tegese goroah. Iftara kang gawe-gawe sapa Muhammad ing Qur'an. Jare wong kafir Muhammad itu ngarang-ngarang napa Quran. Wa analan bantu ing Muhammad alaihi ing atase ngarang Quran sapa kaum akharuna kang liya-liya kabeh. Wa hum ta kaum akharun ahli kitab sing ahli kitab. Qala ta'ala faqad ja'u dzulma wasira. Monggo teman-teman teko sapa wong kafir dzulman kelawan gawa kedzaliman waziran lan gawa kedustaan. Kufran tegese gawa kekafiran wa kizban lan kedustaan. Bima kelawan gawa zulm lan zur. Dadi wong kafir ngomentari Muhammad jarene ngarang Quran. Mulane Allah nantang nak pancen Quran iso dikarang Muhammad kowe ya iso ngarang mergo padha-padha manusa. Ternyata wong kafir nganti saiki ora iso ngarang
Quran. Mestine nak Muhammad ngarang ya wong kafir iso napa ngarang. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar aidan klan maneh huwa asatirul awalin. Huwa te Quran ku asatirul awalin ku crita wong dhisik-dhisik kabeh. Akal dibuhum tegese crita kedustaane wong dhisik. Jam usturah bidomik lan tumah. Iktatabah kang nulis sapa Muhammad huwa ing asatirul awalin. Intasakhoha tegese menyalin sapa Muhammad ha ing asatirul awalin min dzalikal qaumi sange mengkono-mengkono kaum. Fa ghayyarahu mongko mengubah utawa menggubah sapa Muhammad hu ing ikilah ma sing min asatiril awalin. Dadi jare wong kafir Muhammad itu kreatif. Dadi naskah-naskah kuno terus dinaskah-dekne terus didadekno napa Quran jare wong kafir fahiya. Monggo te asatirul awalin itu mlayu den waca napa asatirul awalin tuqra'u tegese den waca napa asatirul awalin ali ing atase Muhammad. Liyahfadhuha supaya ngapalno sapa Muhammad ha ing asatirul awalin. Bukrotan ing dalam wektu esuk wasilan ing dalam wektu sore. Hutwatan tegese ing dalam wektu esuk wasiyan lan ing dalam wektu sore. Qala ta'ala raddan halin wala alaihi min atase omongane wong kafir dawe Allah kul anzalahu alladzi ya'lamu sirra. Kul ngucap sira Muhammad anzala nuronahu ing Quran sapa alladzi dzat ya'lamu kang pirsa sapa ladzi asirra ing rahasia. Ail ghaiba tegese rahasia fis samawati ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Quran itu diturunno zat sing ngerti rahasiane langit bumi. Nah, mulane termasuk sirine Quran niku mukasyafah nggih nabi ra tau pirsa tapi dadi pirsa. Inna satamne Allah iku kana ana sapa Allah ghafurun zat sing akeh nyepurane lil mukminina maring pira-pira mukmin rahiman tur akeh welase bihim kelawan mukminin. Wa qalu lan padha komentar sapa kufar mali hadar rasul. Maiku apa li hadar rasul iku kedue rasul yakulu kok mangan sapa rasul atau ama ing panganan. Bayam silan yo mlaku-mlaku sapa rasul fil aswaq ing dalem pira-pira pasar. Muhammad piye to rasul kok doyan mangan yo kadang-kadang mlaku-mlaku ning napa pasar. Mane kita dadi kiai kadang-kadang ning pasar, kok rasul yo sering ning napa ning pasar. Tapi nek cara adat kiai moro pasar muruah jare gagu harga napa diri. Nah iku ajaran keliru. Men pasar ning pasar ae. Sementing aja utang ra nyaur ngono wis biasa. Perlu kan guyu itu. Ndene yo kiai tapi kacau. Jadi biasa mawon pening pasar ngene apa? Ning pasar, pening dalan ngene dalan biasa. Nguriyen Nabi ya yakulut ta'ama wa yamsi bil aswaq. Laula unzila baya den turono hala unzila baya den turo ilahi maring Nabi sapa malakun malaikat. Fayaku namung ana iku mahu sertane Nabi. Fayaku namung ana sapa malak mahu sertane Nabi ku nadhiron iku dadi pembantune manane melok dadi nadhir. Yusaddiqu kang bener sapa malak ku ing Nabi. Utawa ngene auyul ka ta den kekno ilahi maring nabi apa kanjun gedung menasama sanging langit yunfikuhu kang iso nglakoni infak sapa Muhammad ing kanjun walah tajulan ora usah butuh sapa Muhammad ilal masih maring lumaku fil aswaq ing dalam pasar-pasar itu labil ma'as krana golek penguripan. Nah sing ngaku nabi kekasih pangeran duwe emas seblok ka langit ta gedung ngono terus ana dhuwit wakeh terus nak dakwah karek jupuk ora usah nabi golek mangan ning napa pasar, kurang ajar tenan. Dadi kamar nek ngaku parak pangeran ya apa-apa gampang ngono aja repot. Paham gitu. Dadi mulane nek kowe parak pangeran kok urip pemangel iku ora iso dadi tersangka mergo dhisik nabi parak pangeran tapi pungupo jiwane butuh kerja teng napa? Pasar. Nah jare wong kafir ora ngono nek parak pangeran. Untuk dhuwit kok langit, dadi nabi ora perlu kerja. Autakuna lahu ta ana lahu kedhi Muhammad apa janatun perkebunan bustan teksi perkebunan yakulu kang mangan sapa Muhammad minha sanging bustan ai min sibariha tegese sanging buah bustan fayak tafia mongko ngalap cukup sapa Muhammad biya kelawan jannah wa fi qiraatin naqulu minha kang mangan kita bindon enaknu tegese kita fayakuna mongko ana lahu kedhi Muhammad apa maziyatun kelebihan alena ing atase kita biha sebab duwe jannah. Utawa ngene lho Muhammad duwe gedung sing dhuwur utawa duwe perkebunan sing abadi. Terus kita karek mangan. Jadi kita diutang jasa mbek dekne lah. Iman nak Allah nak diutang napa? Jasa. Padha kirene lha apa iman wis payah tenan wis. Jadi wong kafir. Dadi sebagian kira macane nak kulo napa? Minha. Mboten yak kulo tapi napa? Nak kulo. Manane nak kita mangan sangka rezeki ka Muhammad, iman nak Allah wong kita utang napa? Jasa apa meneh abadi. Kurang ajar. Mulane kita dadi kiai sing sabar, darani kere ya sabar, darani sugih ya sabar wis barno. Tapi aja nganggep sing gedeng kuwe kaya Abu Jahal, mergo sing gedeng padha Islami. Nggih sing gedeng padha napa? Pokoke eling-eling nggih kaidah kula zaman Nabi Muhammad ku sing nabi mesti bener sing wong kafir mesti
salah. Lah saiki Islam ekstremis iku gak mikir ngoten. Mestine kan kita iku saiki misale dadi wong ekstrem kan perange mek padha Islami kan. Kita ora mesti bener, musuh ya ora mesti salah. Kok kon tenanan ku piye? Zaman Nabi perang tenanan kan enak, Nabi mesti bener musuhe mesti salah. Lah saiki misale kiai mbek kiai tukaran, Islam ekstrem kelompok iki mbek iki tukaran. Organisasi ormas iki mbek iki tukaran. Apa semangat piye wong padha Islame padha ora jelas bener. Sale rebutan dadi imam masjid sitok. Aku dzurriyah waris sing wakaf. Iku kiai iku mau numpang liwat ra wakaf ra apa terus ngimami. Jare kiai ini aku sing iso maca takrib Gus iku warise do goblok dadi gak berak dadi imam. Kulo sering dilapuri. Kulo anggere dilapuri jam ora aku masjid itu tutup ae. Dadi ora usah ana Jumatan, ora usah ana apa salat. Salate ning lapangan ae dadi netral ora ana sing ngaku. Tak nganggur Gus masjid, tok nganggur ben wis nganggur. Pangeran ora butuh masjid. Kesannya kalau sudah konflik seakan-akan dia dibutuhkan dalam Islam. Jadi kudu didono. Agama tanpa masjid ya mlaku, tanpa kowe ya mlaku. Wong dhisik sampean rung lahir ya agama mlaku. Malah jokono sampean iki ana tukaran. Jadi wong nak mun GR ngoten niku sawangane Islam sing butuh ndekne. Ya Islam. Kalau tak eling-eling ngoten niku Gus Ma'ruf, adike Mbah Mun. Gus Ma'ruf ku unik. Nggih. Umume santri nek wis senior ape boyong ora. Niki tiru tenan ya. Umume santri nek senior ape boyong kan keberatan. Jadi aku sakjane kepengin boyong mari pondok cek butuhno aku. Jadi seakan-akan dia dibutuhkan. Ora sowan Gus Ma'ruf. Boyong gak apa-apa Kang. Pondok ya ono kiai ini, tenang wae. Dadi artinya GR itu dihilangi. Jadi nek ana kiai GR dadi imam sampai mati gak siap dina masjide macet itu cara Gus Ma'ruf nang mati mawon mungkin wonten mawon sing nyai ngono. Dadi pokoke wong ku didono ben sadar nak kita sing butuh ibadah, kita sing butuh khidmah masjid, ora masjid sing butuh kita. Nak kowe sing butuh khidmah masjid berarti nyabari ketika ana konflik. Seakan-akan kita ini yang dibutuhkan Islam, kita ini yang butuh Islam. Di misalnya kados kula ngaji ngeten iki. Saya butuh ngaji karena saya ulama. Kewajiban ulama mulang. Saya butuh mulang untuk marekno awakku ning Allah. Golek ridane. Aku ora perlu kecewa mbek gayane Mustofa Faruq. Nek aku kecewa berarti seakan-akan aku sing dibutuhkan Islam. Dadi dhek kecewa. Kayak wong mergawe lho, pokoke ibadah kok mergawe. Wong mergawe yo ino dikongkon, tapi karena kita butuh uang ino yo gelem. Lah kita ngibadah yo butuh ridane Allah ino nggih gelem. Adzillatin alal mukminin aizzatin alal kafir. Lan kula ora ngrasa ino misale sowan mriki ngaji. Ayo ora lucu no. Gus Bahak keculuk wong alim sowan ruhin. Dekne tengok-tengok ning omah karek ngaji kok sombong. Ngene kan ruhin sing sowan rono ya ora kelar. Ayo kan. Tapi kan kudune kok. Paham tak? Tak warai iki dadi kiai. Nek kowe wis dadi kiai ning masjid ta musala, kowe teko kowe sing butuh Islam, butuh ngamal, ya wis sing sabar. Ana makmum sombong, ana makmum gak istiqomah. Musala rong dibuka, ana telek pitik, ya sabar wong kowe sing kadang makmum ra teko adzan dhewe, qomat dhewe. Kowe nak pas dhewean lah niati imaman. Ngertakoki wong, lah kok imaman iki makmum kujin. Jadi angsal niat imaman senajan to saat iku ora ana imam. Nak menawa engko ana makmum. Utawa kowe GR-GRan si imaman ana malaikat sing napa? Makmum. Paham ya? Dadi nek wani ibadah kowe sing ngrasa butuh ibadah. Ben kowe ora gampang napa kecewa. Dadi kita sing butuh amal. Mulane ora wong mutung-mutung berarti makome urung dhuwur. Dekne punya ego. Kudu wong regani dekne. Sawangane Islam mlaku iku nek ana dekne. Padahal dekne problem bagi napa? Islam. Nek kelakuane ngono problem bagi napa? Islam. Wa qala lan ngucap sapa adzalimuna pira-pira wong zalim ayil kafiruna tekse pira-pira wong kafir lil mukminin oleh ngucap intattabiuna illa rajulan masura. Ora anut sira kabeh illa rajulan kecil wong lanang masuron kang den sihir. Makhduan tegese kang den akali, makhluban tur kang salah utawa kang den kalahno apa ala akli. Maksudnya wong anut Muhammad itu anut wong edan iki jare wong kafir ngoten. Terus qala ta'ala
Ungzur kaifa darabu lakal amsal. Ungzur angen-angen sira Muhammad kaifa darabu kaifa hale kaya apa darabu gawe sapa zalimun laka maring sira al amsala ing pira-pira perumpamaan. Kowe diperumpamakno bil masuri kelawan wong sing disihir. Wal muhtaji lan wong sing butuh binu nggih wonten bil masur nggih. Wal muhtaji lan sing buta ila maring perkara yunfiku kang nafakono sapa man ing ma wa ila malikin lan wa ila malakin lan maring raja yakumu kang jumeneng sapa malak mau sertane Muhammad bil amri kelawan urusan nubuwah fadallu mongko padha sesat sapa kufar bidzalika kelan mongkon-mongkon kabeh anil huda sange petunjuk falastatiuna mongko ora kuwasa sapa kufar sabilan ing roh dalan tariqon tegese dalan ilaihi maring ikla al huda walam ya. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi umdada kalimati. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi umdada kalimati.